Iya. Sebulannya legere kan metu dan legere sing ati meteng nggih. Lagune anu sing keperak mawon. Nggih, pindrong-pindrong mawon di. Sakar parpe ngono aku lagu apa? Sing penting aja lagu-lagu lagu. Lah iya. Ah, drong bulan. Pokoke lah ya. Dina ki ora dina sing kaya ngene iki. Luar biasa pokoke. Heh. Nang kamu desa sodor ya. Yo, alor apa bulan ki? Alor, ya, alor. Yo. Yo. Buka privasi. Oh,
baju malah. Eh, eh, kepriwe sih? Piye? Sapa? Piye? Ih. Lu. Lakune cek ayo kowe mbok patrene. Eh, mbok patrene. Gara-gara aju-aju malah lengkup. Oh. Gara-gara aju-aju malah lengkup. Berarti yang jarang ngomong. Kelu. Barang jarang ngomong jadi pasir ya. Tender pajon ya. Kepriwe. Aku tadi gimana jalan bojone kayak wong kakek. Endi? Kae. Kae seneng mari Rika. Oh, kemian yakin lu gara-garanya ora meteng dipegat. Pokoke kuwi, tumbe ora meteng-meteng. Lah iya kok. Kepriwe sih mikir-mikirne? Ya ora ngerti. Ngono bae tak yakin. Ana rambut apa ya? Eh rambut. Rambut tukang syuting. Oh, alas. Wis mengene lho lah. Teren. Acara Ubesa.